Kajenge monggo panjenengan mundur mawon mangke kula sing manjeng wonten ing madaning peperangan. Sing ati-ati aja nganti jejering pirang inggih ngesuaken dawuh. Gedhe pamujimu Jayawana, muga-muga Kang kapriwe Rika bisa maju nang peperangan. Ning madaning peperangan jembar kubure padang dalane goblok. Maju perang kok jembar kubure padang dalane. Ora teyeng donga ki mbok yo aja ndonga ki. Gandara gumrang sangge lap tatit magenturan ngagra swarane magantar-gantar ana sadra sisiaranmu sapa Raden Raden Antarja Raga Bagindo Sumurjala tundha kasatranku bali pitakon sapa Degyakala Pendhung Pinanggul ya Degyakala Wadas Gempal balane Prabu Nilasrani klebu saka wana pasetran Gandamayit jalaran Bendari Durga njaluk patine Wisanggeni njaluk patine Janaka maju para ngarep ngrasani adhiku Wisanggeni bocah bayi wingi sore ngrasani paman Pangeran Janaka gangsar dening Lena pangindamu untal malang ora dadi selilin. Malah ditone kurang ajar mulane anggar perang ki aja mlumah be anggar ana wong mlumah karo plompok domong kepengin ngidone wong ujarku wong aku dijejak mundur kaya ku malah susu ngidone mulane biasa bae perang kaken gaya go ngapa kaken jungkir wong anggar perang kaken jungkir biasane lemes gasik beras-beras bae ngapa wong aku sing perang kono kowe angger wani maju tanding karo Antarja. Sing bayaran akeh si siapa? Nyung lagi marahi. Iya.
Ya.